Piro le terang-terang apa meneh le? Kayu 4.000 dadi sisi siap pokoke tantangan maneh bolong ngene iki. 4.000 dadi sisi duwite iki lho. Ngek yo. Gudi kayune. Yo. Sik bismillah mudah-mudahan kena, mudah-mudahan kena. Kel gratis yo. Iki yo. Sik mudah-mudahan kena yo. Kayune terus masalahe. Gagal gratis yo. Gratis iki. Mudah-mudahan iso. Wes ada-ada aja, ada siji. Siji yo. Mau nonton teneh jangan neh. Loro. Bakule malu di shooting dhisik ah. Apa-apa yo syutingan. Loro, telu iki yo. Yo. Telu lur kene lur. Telu lur. Telu iki. Indonesia lek. Telu. Indonesia. Papat. Sekedap. Lur, papat lur. Pat. Pokoknya wis jos iki. Mau wae tantanganmu apa wae? Siap iki. 10.000 siap. Aja sebentar ra gelem, Bapak. Iki bonus ya. Ya iki bonus iki. Dikai bonus sebagai ganti ya bakule. Bakule bal ganti. Bakule. Bakule bal ganti lho. Piye iki? Oh, wis ana 5.000 iki 4.000 iki. 5.000 asine bonus. Gini lho. Yo, tuh adine ngene kayune gede. Masuk ora? Sapa iki mau? Gede lur. Susuke 1000. Aduh. Yo pentong gedene mengko susuke kok ora ono si lur. Dulu. Sip. Iki ontran-ontrane pergi. 1000 ya. Oke, matur suwun niku lho gedene ngono bolo. Gede bolo. Siap.